kehidupan nuk desa guys. Oh, Soalnya si ono Ustadz idul aku. Rangsuman guys. Rekening pong seling lo. Kiung kelar. Sa. Wis kono mari glundung sa. Sopo? Alek. Sekamu glundung lek, tapi sik bungkusan. Oh, ora kok wis buka. Glundung kok cari-carane. Ora apa-apa, campur pasir idik-idik. Kuat. Kuat. Oke, wong gelek lah. Pak Delar sampe tilem pundi? Mulah ya. Hah?